DL sempak. Heh, sempak ki opo? Emong kompak kok iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Teng teng teng. Oh. Semangat dan kompak. Oh. Sempak. Oh. Pripun ai? Ai. Ai ki sapa sih? Ini lho panggilan sayange Mega yang Mazda. Ai ki. Ai ki kaya nganu ke lho, Mbak. Oi. Ai ki ngiki lho. Tunggale kipas mau. Beda to. Wong akeh warga Slametan ben nopo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng. Acara tetep aku lho DL Solo. Kan enti kowe nduk cayu. Lho Kak, kan setia ro bapak, bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek ra iso ngadek kae wangi. Sing ya bapak ya ngerasake ngunjuk apa? Teh, kopi apa susu? Aku ke wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu teh, kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Jeruk bali kandel kulite. Terus. Menyangkeli ngombah sikile. Beda ndek iki udu kuwi. Nek mau pasar nang dodol sate sapi karo wedhus kita satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlelet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Ki lha le takon ki kono kuwi lho. Kono kuwi ya, Pak. Cedhakmu piye? Dire, aku ya ngono.
paprapanyo kang sumirat paprapanyo kang sumirat nyareng teco paliwaran sesereng tak ku wembo kekono mre ingin ati upeng marut mengambar kungas Andra Hengkang Puspito Harum silereng samirono mre ong sakar kato serta neng dreyo uang uang iki bintang tamune bertiga. Wong ngono ya. Mbah Waluyo, Mbak
Uut sing agek ketok dinggelike. Iya. Terus mengko sing nglungguhi dinggelike ya ketok. Iya. Ini ngawur ta. Ana Mbak Uut karo Mbak Elisa koyo iki tak sebutane. Heeh, di kanggo goyang Semarang. Iya. Men rodok nyeni sik. Heeh, karang sesuk bar neng bareng kene iki sesuk terus neng Semarang ya. Ayo Mas sepoti kimplah kimplah. Lindong-lindong kok kimplah-kimplah. Iya. Lindong-lindong numpak andong ngapel klingkong. Matur nesane para warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera katur. Wah, kyaine kata sangat ingkang rawuh matur sembah nuwun. Mas Da. Nggih. Niki kalih anak kula loro. Oh nggih. Ndak ingin sing dijak gur siji saiki anake loro pisan dijak. Anake kok apik-apik to mangsaku. Bapakne kok. Awak dhewe rak nganti ro ngerti mboke sing endi ya? Ha iya, jane iki padha mbok weruh to, Pak. Ya, mestine do gumun wong bapakne morak-marik kok aneh ayo. Lah ya meng entekne lengkunge jape mbokmu wis do meteng 3 sasi. Dadi wis uduwine Mbah Walo ya dadi ya. Lah ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sanga. Nah, sanga sasi sik umah 6 sasi ku ora lumayan. Wong kok ya mikir kowe iki anakku tak gemateni kok lek dosene kono eko. Wingi tak jak siji gandeng omah ora nang-nang ya tak jak. Nggih. Anane ya meng ngopo to timbangane madang omah ayo aku. Teke omah rang liwet ngono ya, Pak. Are apa sing diliwet wong ora ana kok nggih. Kula nuwun ingkang baken guyub rukun bagas waras. Nggih. Iki acarane napa mbok cek anu Mas Da? Layangan. Lah iya apa pucak kok ngene. Iya konjur ratus iki bersih dusun utawa rasul utawa mertu dusun. Ngono nek wayangan iki ya dong aku. Iya. Wayangan Limbuan jam 10 lekas. Iki malah suarane wis ngungkuli tempe bengok atose. Lah ngopo, Mbah? Lho, suarane sinten? Lah kuwi mau ora. Heeh, ora kaya watu atose kaya tempe bengok. Lah, tempe bengok kok atos? Apa atos ya? Empuk ya tempe bengok ki empuk lho, Mbah. Lho, mbahane watu ki atas tempe bengok. Oh. Sebabnya apa? Loh, wingi nek iki gugur gunung to gotong royong. Terus ana tuku watu. Grucak-grujuk no, terus Pak Lurah muni iki watu ngendi empuk-empuk kok ngene iki. Lah Pak Lurah mampir angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok kok atas semen to. Lah atas tempe bengok. Oh, ya beda ya. Beda, Mbah. Atas tempe bengok karo watune. Njur salah. Nah, iya. Niki Elisa. Nggih, iki apa aku suwe banget ora ketemu Mbak Elisa. Lah, wis suwe ya. Heeh. Lah wong aku sing bapakne pengen langrang kepenuk, anu kepenuk. Kepeto. Lho iki munine iki beda. Beda kepiye? Iki mbokne rak saka kono. Heeh.
nek iki luar Jawa nek iki gur saka kene. Iki blasteran. Blasteran antarane Siono karo ono ngendi jenenge Medan. Dadi omongan iki muni bengkel yo bengkel. Muni lha iki wis tau nunggu ning apotek to. Terus mbok niki, mbok ne kowe. Mbok niki iki rak jenenge Kemi. Lah. Kemi lagi reti jenenge Kemi. Terus diundang karo iki kowe esuk Ibu Kemi. Ibu Kemi. Wanti resik uang iki meneng wae mbok ne kuwi. Barang, "Lho, kok saya enggak dipanggil-panggil?" Lah itu tadi saya bilang Kemi, nama saya Kemi. Ngono gitu. Iya. Muni Kemi lak ra iso kowe. Ra iso. Ya ngerti kok Kemi kok. Iya. Piyayi luar Jawa ya ngono kuwi nek ayu-ayune anakku tenan. Iya. Sing iki wingi arep dipek kantor pos wae ora tak neke kon. Kadi pek. Ya entah wong-wong kok kon rabi karo kantor pos iki lho. Tegese pegawe kantor pos ngono. Kok ndak anak-anak amplop. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Ya wilujeng dalu Mas Jam. Pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih sae nggih. Nggih. Panjenengan nggih wayangan ten Semarang, kula ning Semarang ning yo ora petuk yo. Petruk. Petruk, Dek. Dewe-dewe. Kuwi tegese beda petuk karo petruk iki. Ora apa-apa, mulane nek ngomong karo kuwi wong waras wis iso dadi kentir lho. Lah yo piye to mbakku lho tak gawe Jawa sa iso-isone to, Pak. Panjenengan ning ngajari wis tenanan, tenanan. Lah kowe muni kepet kowe beda kok. Dadi apa? Lah ya kon ngomong. Lah ya tak goleki lho, Mbak. Nek yo nek saiki lagi mosone panas-panase to. Pak kabeh kebete ngene. Aku jaluke. Eh aja ngono. Nek ning kene artine beda ya. Nek kepet ki nggo tipas-tipas ning nek apa pe mau? Kepet. Kowe iki apa, Mbak? Ya ngono keke PPT kepet. Iki wis tau ana wong kesumukan ngono kuwi golek kaya ngono kuwi ora sida madang kok wong. Lah iya wong ya kelingan kok ya. Ya kelingan ki pasangin kuwi mau. Pasangin ya wis dimaklumi piyayi kene ki wis pirsa. Dimaklumano kene dinetralisir ya jijiki banget. Ya ora apa-apa. Nggih ora apa-apa wis sarane. Ya Pak. Ya Mbak Ut ya wis maklum wis kulino ben dinane ketemu aku kok. Ya. Kowe iki wis ndek pacar urung. Duwe urung, Dik? Urung. Lah pacare Wedi e, Pak. Heh? Tak undang pacare kene wis sido seneng karo aku ra, malah mlayu e, Pak. Pacare Wedi seneng nglilipi. Wedi. Heeh. Malah pacarmu nek wedi sak trek sisan. Engko lemu aneh-aneh wedi. Wedi. Kayak gue ya wis arep dibojo purung, Dok. Kowe iki wis gedhe lho. Kula to, Pak. Lah dereng enten sing purung. Kula. Lho rak ngono. Nek ngono ya ngene, Dok. Wong aku ki ya bapakmu. Kowe nunggu sesuk bapakmu nek wis rabi. Dadi pa ono sing disungkemi sesuk kuwi ya. Nggih. Bapakne dhewe ki duduk. Duduk. Duduk ya. Nek anggar aku nakoke rondo kono ki agek tak tembungno setruk. Agek tak tembungno semaput. Malah sprene ki kepiye ngono aku ra sida mlane kowe ora sah rabi wong loro gek wong telu nang omah wae. Ya, kayak ngapa? Malahane iso ngapa to ngapa to? Ya ora, anak loro iki pancen tak gemateni siji tak tukoke klambi ya kabeh tak tukoke. Ya lah iki anyar e papalen basket. Lha iku jahit iki mongko iki lek kutu ku nang awul-awul jane iku guran. Berarti murah ya, Pak? Ya ora, wong sekilo 30 kok. Iki penonton tembus 8,4 ribu. Luar biasa. Yang ada di rumah ini 8 ribu. 8,4 ribu. 8,4. Yang di YouTube. Kurang sing neng rawuh sing ini. Karo iki jane wis tekan 10.000 Mas Yusuf. Okay. Cuman ono sing kembulan, ono sing ora di HP, ora di kuota, gak nonton karo gone HP neng kancane. Nonton bareng. HP siji iki dikembul wong 15. Lah apa ketok? Lah nganggo layar gede. Layar gede. Nek kon angkringan kae ya biasane wong 15 barang. Iya. Nggih, niki caos panglipur mbok beli wonten pamunut anu pamundutan. Pamundutan. Pamunut. Iki wau nggih enten sing
sisi deman saking Pak Gadot Purnomo niki enten cakepane. Di Cepeng riyen Mbak Elisa di simpen dulu engko ndak hilang. Terus iki ana disimpen bae. Simpen tok to. Ana nawone saka selamat mamel, malam kok mamel. Selamat malam Mas Dan, minta lagu si deman dari kru Sate Semoro Jajar 2 yang dikepek won nggih. Salam-salam sate, juragane sate. Salam-salam buat penggemar Mas Dan, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Juga doane Piyai Kada nggih. Kru Sate Semoro Jajar 02 semoga sehat selalu, semangat sak teruse. Amin. Nggih, matur sembah. Penggemar lagu Sesi Deman ternyata wah. Wah gue. Wah lagi ngetren. Aku bareng kelingan sate wis tau keloro-loro aku. Keloro-loro piye, Mbak? Gur sate kok marek keloro-loro. Wah nang pasar wong dodol sate sapi karo wedhus kita satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlelet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Kira le takon ki kono kuwi lho. Kono kuwi ya, Pak. Sejakmu piye? Kire aku ya ngono. Maksudnya ki satene ki sate sapi apa wedhus ngono lho. Wah ya ora ngono kuwi kok. Pancen pasar ki cok ngewuhke lho. Ngewuhke piye? Yo dodol kopat tahu kuwi aku nembung tumbas kopat tahune yo. Pedes mboten, Pak. Mangan we urung mbuh aku ya ngono. Takoni. Kuwi ki maksude ki pira lomboke ngono kok. Lha lek takon mengune pedes mboten, Pak. Mangan we urung mbuh aku. Kon pendapat ya. Bakule iki malah judeg nek ditukoni sampean iki. Andane aku wis judeg kok lek tuku ya nang. Ya wis ora apa-apa. Tuku bakmi ya gur muring-muring aku. Lah kepiye, Mbak? Lah aku tumbat bakmine nggih. Wah, tenan. Pitike nganti mobat mabit kowe. Rasane wah iwake akeh iki aku ngono. Bareng tak pangan iki kepethuk iwak sitok kowe ora iwak. Terus aku ngono, Pak. Lah kok ora nang iwake to iki? Lah nek kepengin iwak ya sate aja bakmi. Untuk sanane bakmi kok kon campur iwak. Bakule ora kleru. Terangane pitike iki gur disondroli dua-dua. Mula tak jenengke mi sondol kono. Tambah 8,6 wis. Lah iya barang aku metu tambah. Ya penggemare bapake. Soalnya putuku 18 macam. Iki jenenge nek penggemare Mbak Elisa ki elover ya. Ya ana elover. Lah nek penggemare sampean opo? Apa ya waluyer. Waler. Nek nggon aku mung bolo waluyo. Oh. Dewe. Bolo waluyo sale waluyo ki jeneng ki tata asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh senjata sing paling ampuh kena kanggo wanung utawa srawuh. Apa meneh ning ngarepe Pak Duku kudu ngaku sing utuh njaluk KTP nek ora bener iso dadi kisruh. Bener-bener. Iya pinter men. Apike. Waluyo ki slamet ya Mbah ya. Waluyo ki wah ki wayah lu ki luar ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sruman slumun slamet. Slamet. Gene ndak iki gejlungup. Lah ketene alangan. Pokoke anu Mbah, bolo waluyo ki isine jenenge Widodo Yuwono Raharjo Slamet Lestari pokoke sing Basuki Rahayu. Rahayu pokoke sedulurku ki bangsa sing kepethak kepethak kepenak-kepenak. Kepethak. Niki wau dipinangkani. Sik pendirin Mas Da. Sesi Deman. Sesi Deman. Nggih. Wong loro do kembulan. Ayo. Bawane niki sesuai ini apa gimana? Iya itu. Oh iya. Iya itu kan ada cakepannya oh, ya. Oh, pun didamelke cakepan. Cakepan. Emang ono duwite iki jare 200 kanggo Mbak Elisa OA kok. Oh, ada. 100 kanggo Cange. Heeh, 100 kan ongkos kirim. Kok nganggo ongkir barang ya. Sini, Mbak. Kenggo wong loro ya, Mbak Ibu. Iya, sak kamat-kamat. Anggitanipun sinten menika? Sak kamat-kamat itu. Nya, Nak. Gandeng ngene ya. Iya, Mbak. Ya yes, nyong ndak dirembukan wong akeh. Gandeng iki mah aku nunut, Bapak. Oh, ngono ta. Iki jole bensin ya? Heeh. Ya wis timbangan kodho mbaten kodho tanggung apa ya. Wis. Ya Allah, tak kira ki ora doyan duit lho. Wis nunggu asulane. Nunggu aja esok-esok nak kepengen duit. Tak ijol nih neng pom. Oh, darah aku naik kon ngenteni. Wah, lah yo ora tenan yo dadi kipas angin. Kok.
diwaos riyen nggih saking Gatot Purnama nyuwun lelagon Sesideman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa Sinom Parijoto Sesideman. Oh nggih. Berarti sing nanu iku ya. Ora kaya biasane ya. Ya coba-coba lah. Dicoba wae ku nek gegeden dibalekke. Ewange oleh ngono. Kaya jajal klambi. Nek klambi nek jeronan ra iso ngono ra. Nek jeronan ra iso baleke nek jajal. Suara Ningwi Raka Seni Lati orang ngono senggakane kowe beda aku cakepan dhewe. Coba ndelok kamu. Wedan jae. Napa ni Pak? Ngene iki, Pak. Bingo ora ane. Iki ngangge mic to, Pak. Nggih mic. Cedhake no. Ha kowe Pak Pardi iki, Pak Pardi iki suarane apik ning mic iki ora dianggep kowe iki kadang lambene kene mic nang ora pati seneng karo mic. Wedan jae malu balenono kok ndak diombe ku, Pak. Wedang jahe tingko tolak angin wong wis duwe dhewe kok isih kepengin aja batin ngemu tegas iki senggane we menging kok menging piye Mbak wedang jahe tingko tolak angin wong duwe dhewe kok ya isih kepengin aja batin nyindir bapak kok nyindir bapak nah ya sama ini anak urung sing liyane krepret-krepretan ini gak anakmu kabeh pak klepret-klepret gak tahu aku suaramu ini pun sebedrama kok semua wasana kulaka seneng kreasi ini anyar-anyar lah iya kok iya nek ngepek ya pena ngepek ya apa sih ini mau ya iya itu manuk manyar manuk apa pak? Dawa buntute manuk manyar mak tau ya barang oleh sing anyar aja lali buntute aja lali sing tuwa manuk anyar buntute dawa barang oleh sing anyar aja lali sing tuwa padha karo ya kok gek ana parikan ngene kuwi mesti kok piye jeruk bali kandel kulite terus menyangkeli ngombah sikile ora dasar beda ndek iki kudu kuwi Ya. Gunemane iki apa jenenge banyolane iki mencela-mencele. Wingi kuwi saiki kuwi. Ya deh. Tan kanti Sampai
cobane senggane. Wah, beda ya kerong nek telu ya apik. Beda karo mbahku biyen senggane anggar karo duduh ki Asmarandana ki campur sinom, campur pocong. Kayak gua anggar anake ning ngarepe ngali ya gebacuk. Yeah. Bebrayan sasi cocok iki. Lah piye to? Gawe lawang kayune jati dadi dalam sing sregep ngaji. Lah moko ngajine mbeng iki dalang terus lah piye. Sing penting kon burine, Pak. Aja seneng rapi kuwi lho sing dituju. Ya ora, Pak? Ya nek seneng tok ora apa-apa ning nek nglakoni ora. Lah aku iki moso bisa maca wae ora kok dadi kon aku nek gambar gambar cetro aku ngene. Oh nek wasange iki gari gonge kene dhewe. Apa aku kudu diseseli dhuwit men cetro. Buci Sesi Deman anggitanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar Jawa Timur. Lagune sik langgam akeh oh, iya, dangdut dan seterusnya. Aku manut awu ya, Mbak. Kamu dulu, Mbak. Ya, sing tua dhisik. Ya, sing rumangsa tuwa. Mbak, ut, ut. Sing tuwek iki iki lho. Sing tuwek sing mentelung ngalor ngulon kan. Luweh becik patenono. Nembang kepisah. Serius banget.
karo diseseli. Iya. Tegese diseseli maca. Ora iki seselane ning kene iki. Oh iya. Seselane sepiro cilik po gedhe, Pak? Pak kenanya. Kenanya dong. Pak Wario. Wario. Utawa Muryadi. Muryadi. Nyuwun Kutut manggung kalian Kopi Lampung dari Lampung Tengah. Terima kasih. Matur nuwun. Kanthi cehno tresno 500.000 rupiah ning nuling glundung siji. DP-ne 50.000, berarti sik kurang pira. Ae mbung nggih kok. Ngambaken matur nuwun. Nggih, pokoke sithik ditampa matur nuwun ya, Mbak. Nah, entuk ngono iki 200 ra entuk ngono. 200 iki. 50. 200. Siji, 50, tambah 50. 100. Tambah 50. Tambah 50. 100. Alhamdulillah, suwun nggih, Pak. 200.000 aja 50 to, enggak boleh gitu. Ya nek iki 200 nyotokno hem aku. Urip ana 8,8 ribu. Seselan ki kowe. Oh, langsung kok ya. Heeh, di. Yo. Ha kok medhun. Mau 50 saiki pira, Dik? Ketok eleng dhuwur sing unen gek medhun. Ora kuat nanjak. 8,800 pun gitu. Dalang badeng nyuwun langkam wuyung sing nembang bak mega saking kula Rahmadi Ontel. Rahmat. Apa? Ontel. Ontel ke kembang gedang. Remat, kandungan
artinya nolos jangan. Bendungan. Bendungan orang bendungan. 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 Bendungan RT 01. Gih, mangis. Apa lagune? Anu wuyung. Sing seru. Nek muni wuyung sing cetok. Wuyung. Nah kok dak darani Nyidam Sari. Atuh. Tak dikira penyakit ya. Tare, Mbak. Yo. Urip ana kutha. Boko siji. Nggih, tunggal boko tunggal to tunggal boko satu. Nggih. Siji boko tunggal. Apa sama rada rene kok ndak kesampluk Pangeran Beki rada maksud. Pangeran Beki. Piye Mbak Wayang ngersake ngunjuk apa? Heeh. Teh, kopi apa susu? Aku ki wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu teh kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Iya. Templeki jahe iki apa? Susu jahe. Oh, susu jahe iki matur lho. Nggih. Iki pun jan sinomane sigap-sigap. Nggih. Sukses, Pak. Ya, matur nuwun, Pak. Pun disendikani nggih menika pun sideman saking Pak Gatot Purnomo. Nggih, dawuh malih. Nggih, niki wonten gubuk asmara saking Mak Supre, sawere mau 100.000. Niku wis nang kene. Nggih. Nggih. Sing ajeng di Pinang Gori riyen pundi? Wow, Pinang Kang. Kuyung niku Pinang Gori. Meka kuwi mang. Nangka, nangka iku doro gori. Lah pin bener Pak, tak tak dukung. Nangka podo gori nang. Ning yo mosok terus diganti. Nek min berarti nek pidato kae minangka sesepuh ngono yo min gori. Mulane aja nyepeleke wong tuwa. Wong tuwa ki ning dina nomor 1. Apa ya? Agek pidato we wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana wong pidato wonten ngarsanipun bayi-bayi ora. Setuju aku ora setuju. Apik wong enom bangane wong tuwa. Weh pengalaman. Sai weh apik wong enom tepan, Mbak. Apik wong enom setuju aku ngeles aku. Manggis ki nek enom sepet. Manggis nek jambu mente nek nom kecut. Ya. Pelem nek nom marai lara weteng. Ya. Aku takon ya. Ya. Nek mangan pring do mangan sing nom apa tuwa? Oh. Hah? Sing nom ya mangan bong pringe kletakan, Pak. Ayo. Syukur kowe kon ngletak. Ayo. Kon ngletak ya nom e. Eh, bapakmu ki wong kudu rayap. Iwang dengge. Bener Elisa lho, ya. Ayo atas yo kletak mosok klepik. Ning eneng sing enom rotuwak kecut ya neng. Apa? Apa? Mesti arep muni kelek kowe. Kok wis dijawab? Eh, iya. Kewan ana lho sing lahir percet langsung tuwa. Apa? Apa, Pak? Ya nek wedhus kae percet ngono jempe. Jempe. Nek sapi percet ngono pedet. Iki sing percet ngono langsung tuwa ana. Apa, Mbah? Uler jaran. Lah kok iso? Ora ana kok ular belung niku ora ana. Oh ya bener sih. Anane ya jaran. Ya. Ya heeh. Iki ana gubuk asmara, gelo ya ana, terus tembang kangen ya ana. Nggih, sinten dawuh? Nggih. Sing ngersake tembang kangen mau, Dik? Nggih, saking Pak Suratno Bekasi iki ngersake duet Mbak Elisa karo Mbak. Lah. Pokoke anakku sing loro ki kon nembang terus. Lah iya no. Lah iya. Lah sampean kon ngopo terusan sampean? Tukang nyimpen endi enak ora? Awak tak simpen dhewe. Awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dhek awak dhewe malam hari ini. Wis tandon kok karek golek padasane. Lek ku ngragati kecilik nganti semono kuwi entek pirang yuta. Lah iya iya Pak. Iya Pak nggih Pak. Kowe mangan sedina ping 3. Kowe adus nang terminal ki 2000. Mongko kowe sedina ping 3 mongko pirang taun kowe? Kok dadi eta? Ono yo dipengke lho. Turu nang anu bayar pira kowe? Nang kono aku. Pae nggo bapak wis. Iku ora nggo gamelan to, tuan joget aku. Iki sing tembang kangen ki sik. Iya. Sawere 200.000 ini ya kuwi transfer, Mbak. Oh nggih. Transfer sapa? Genae lho. Saya jadi topi dalang payu ora.
ben bengi mayang kok yo. Ya ya ora apa-apa. Kan rezekine dhewe-dhewe. Ya to. Rezekine wong ki wis diatur, dadi ora usah dadak neko-neko sing ditampa ya kuwi rezekine, nek sing ora berarti wudu rezekine. Saiki prinsipe ngene, pilih pilih nguyak rezeki apa diyak rezeki ngono. Nah, nek aku yo nguyak rezeki endi? Ya center ah. Ana bawane ora iki? Ana bawane ya ora apa. Pelok 6 tadi kuwi. Heeh, pelok 6. Anu wae pocong kebersihan. Oh iya. Kira acarane bersih. Bersih. Desa. Bersih desa. Salah rasulan, rasulan. Rasulan. Kira, Dik. 200. Resik iku. Pokoke nek pocong iki mburine u. Resik iku. Pamane nganggo buah-buahan iki ya u padha wae. Pamane sero iku. Terus blimbing iku. Halo, sindene ngakon apel. Apel. Apel mau. Kapeta. Kapeta. Beda. Wong jeruk-jeruk resik iku. Jeruk iku. Apel mau. Apel niku. Apa ta kok ora wani? Cocok. Lah apa temen tak umurine. Pahit Mas, telu, jero lu. Lah ya wis pacitan komplit, kopi komplit. Wah, pacitan isine warna-warna, ana lemper, jatah. Wah, lah iya, niki malah gandeng lemper iki mau aku takon. Piye, Pak? Kae mau ana piring. Heeh. Lemper ki isine 5. 5 lemper. 5 lemper. Kuwi nek dipangan loro isik piro? Isik 3. Wah, ya goblok berarti ya. Lah bener lho. Telur 5 dipangan loro. Sik 3. Aku ra sik 3. Nek dipangan lha kuwi ndelalae ora lho. Ya kai bapak. Aku ora takon lemper 5 nek dipangan 3 isik piro? Loro nek dipangan nek 3 lho. Nek dipangan lha kuwi ndelalae ora. Lah aku ki mangsuli sing nek dipangan piro? Lah aku mangsuli sing tak. Lanyelke yo. Ndek bapak kok ngene ngerti aku gak lahir yo biyen. Apa nek gemes aku? Oh gemes. Heeh. Sayang aku. Gemes pengen ngopo? Meluk. Ora. Lah. Lah wong putuku wae tenan duwe putu 5 ki kabeh tak kudang ki do mecicil surah mecicil pun siji. Oh dikudang kok malah. Mergo gilok karo aku. Nomor 1 tak kudang mecicil, nomor 2 mecicil, nomor 3 mecicil, nomor 4 mecicil. Lah sing nomor 5 ora mecicil ki lek ngudang ki putuku tak kurepke. Mulah. Kita gemes kita. Ayo. Ayo. Wes, Mam. Melu sabian tuwa. Program pemerintah sa kebersihan, ketertiban, dan tindak no. Nah, mangga, mangga, mangga Mas Kimpo. Tembang kangen yo. Ayo.
Teng grinjek aku seneng iso. Grinjek ku ya. Iya, jogete apik to teng wah dasare awake cilik-cilik luwes-luwes. Cilik ora mbok pakani to, Pak. Awake dhewe ki lahir precet kon golek pangan dhewe. Lah kowe ki anak tak ujo. Ketujo. Nyambut gawe sak karemu, mbah-mbah ngomong so golek pangan dhewe lho kurang kepiye aku kok ora nyetakeng. Jenenge ra tanggung jawab. Yes, matur nuwun pokoke wong cilik karo lemu gedhe iku ora mergo kurang mangan. Lah mergane napa? Wong cilik ra mergo kurang mangan, wong lemu iku ora mergo kokean mangan. Nggih. Wong lemu iki mergo kokean daging. Lah iya. Nek kuru mergo kurang daging, kurang mangan. Iya. Arepa mangan sedina. Lah kowe mangan ping pira mau isa nimbah ibu nyatane ya ora neng ketoke. Ketoke nek arek ngerti ketoke sesuk-esuk Mas. Nggih niki wau menanyane Pak Mundutan. Nggih. Terus wau ngaten Pak Mundutan ada disinggani napa mboten apa sesuk wonten malih monggo. Ki men disinggani karo Dik Mega men jumeneng sithik Mbak. Ayo. Kanca-kanca Sepati sa. Sing dalu kagem Mbak Elisa, Mbah Waloyo, Mbah Uut, Mas Da. Mbah Uut. Mbak Uut. Nggih. Sing dalu Dedek Mega. Selamat malam Mega. Nggih, iki ngaturaken wilujeng dalu iki kagem warga masyarakat Slametan. Nggih, Slametan. Slametan. Iki isih enom lho kita celuk Mbah. Mbak, Kakak. Mau muni Mbah. Wis diganti gak wis. Dongake warga Slametan ben nopo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng acara apa mulo desa lho didongake pangajeng-ajeng opo dadi diabote j pangajeng-ajeng ya kowe mau lemu ngomong ngantrang artine beda. Nggih, mugi-mugi warga Slametan mriki tansah guyub rukun. Amin. Rezekinipun lancar. Njenjang nanggap malih. Ya ora sesuk ya pirang sasi kasek. Nggih, ngoten maksude lho, Mbah. Ola ngono. Jane entuk ulem aku. Ulem apa, Mbah? Ulem wong ewu. Ora. Mbah. Iki lho, wah, iki kon nganggo caraku Pak nek ewu. Dan carane jenengan. Bateri yang germen otakku. Lah piye carane? Aku ewoh nang ngarepan tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Heeh. Kuwi tetakoni apa? Heeh. Ajeng jagong pinten, Pak?
tigang dosa kono. Oh, telung puluh kono. Jagong pinten bu, 100 monggo. Ya Allah. Nek sing 100 ki buah iki bangsa melon, semangka, anggur. Lah nek sing 30 ki blimbing, jondrong, ceplukan, duet. Oh alah, ya tenan ora didahar. Weh, lah ngono gam sing 100 iki ditulis silakan menikmati. Silakan selamat menikmati. Sing 30? Tak tulis duga, duga. Menune apa kan, Mame? Ya macam-macam. Lah nek wong jagoan 30 iki nggawa anake 3. Bojo laku ya waduh mlebu iki aku. Aku nelpon sing jaga prasmanan. Iwake delikno le, aku ya. Ya Allah, ya Allah. Jenenge niat, nek jenenge niat ki yo ewah yo jagong sithik oke iki kabeh ki disubya-subya ngono lho Mbah jenenge tamu ki dihormati kok. Lho Kang, mbahmu cethil ngono. Wis tau ewu tenan lha aku ki ewu ge arep munduk aku ki nek jagong yo tekan ngendi-endi nek ado yo 15. Jadi pertanyaane ki sesuk arep mbok sumbang piro wis genah saiki. Jagong pira iki? Ben ngerti. Piayi ngendi kok gak piayi kene Mbah? Piayi slametan. Uduk. Hooi. Wong nek munjung kowe tenan ngono kuwi punjungan sedina 5 6 ora tak pangan kok. Lah. Tak baleke jagong iki tak gowo. Lah nek dipunjung 100 ya nek ora dipunjung kan 50. Lah tak gowo tak baleke. Arep jamur ke ya men aku ngono. Nggih nek cedhil ya Mas. Kok ya jenengan ki betah nggih bapak ngeten iki. Wah, tenan anggere wah ki manut aku contone aku maune mung duwe kijang. Terus. Bare wah ki rontong. Kira kekuatan sa. Nggih. Mas Dan iki kan nembang napa? Lu buyung ya Mas ya dia. Miki mau buyung ngono. Terus iki ana masuk saking Pak Bambang Sulistyo ketua umum Senawangi. Sukses selalu Yusuf. Amin. Sak rombongan matur nuwun nderek bingah mugi warga slametan kilor tansah pinaringan berkah sami guyub rukun makarya ugi gesang sesarengan wontening bebrayan ageng matur sedayu nyuwun bajing loncat transfer 750.000 nggih. Nggih, wau nggih wonten pamundutan Mas. Nggih, endi cempolok. Saking Pak Tukiman Polowijo paring semanu. Mau nyuwun lagu. Apa nggih? Lali janjine kalian pepele. Oh iya, kuwi dipinangkani sing lali janjine iki mumpung dindingi pelok. Oke. Ya ngono gek Dok, lali janjine. Kan enti kowe Dok Cayu. Lho Kak, kan mesti karo bapak. Bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek nek iso ngadek tak ewangi. Sing penting. Oh. Sing penting ora kepet-kepet. Ayo. Dibawani Dik Mega. Ya. Ben komplit kok ya umur aku. Iki bawane nyemoni aku. Lah ngapa? Aku janjani sesuk nang pasar malam seprene nganti pasar malame pindah ora. Ora apa-apa. Pak Eko. Oh nggih, teng pundi Pak Eko? Nek mboten peke wah nggih, nyawer. Pak Eko Mega ngijin-ijin lho Pak Eko, izin lho Pak Eko. TU sekolah kula Mas. Oh, TU ya. Nggih. Anane pijar sa nggih, anak terus anak lo sing barep sakniki teng Polres. Ha karepmu. Kok ngono ta? Neng bangsal nomor piro ngono neng Polres? Pintar
iki nadane maido angger ngono kuwi maido. Ora apa-apa, ya. Ngandaran angan duka aku wis ora ape terus no aimu lho kon ngewangi aiki iki lho iki
Oh, oh, ayang ngono ya maksud e iki. Elisa iki ya. Oh, ayang iki lho, iki ayang iki reng-reng iki ayang. Elek banget le jelas e Elisa. Wah. Piye ta aku kan sa persepsine beda-beda. Lah ya ning ngarepe piye ayo gak aja ngono kuwi kok. Lah kepiye? Aku mencetokke. Ai ki sebutan sayang. Oh, sayang ya sae ngono kok ai. Ai ne sapa? Odo ai. Maksudnya I love you. Ai lha ngono ya kok ngerti basa Inggris ai. Lho laku ki nggon aku ku cak we Inggris aja meneh. Ning ngene Mbah, nek wong bahasa Inggris, wong luar negeri iki malah ora ngerti matur nuwun dinge ngono ki ora ngerti matur nuwun. Wah, apa iya? Nah iya, lamun ini thank you, ora iso nek kon mun matur nuwun. Oh, bener lah. Dadi durang ngerti matur nuwun. Aku ya gumun kok turis cilik-cilik kaya saka Inggris yo pinter bahasa Inggris ta. Padha sare wong Inggris. Asal daerahe kok ya. Iya, ayo. Jan-jane kowe neng. Lo. Alhamdulillah tak kira arep ra sempak mau kepretane mau. Kompak. Sempak ya apik wis pendemu karo. Ya wis. Alhamdulillah. Kompak DL sempak. Heh, sempak ki opo? Emang kompak tok. Iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Teng teng. Semangat dan kompak. Sempak. Sokor-sokor sempak teles. Heh. Semangat kompak anti males. Oh. Mak teratap aku. Sempak. Ya mbok yo aja sempak terus mbok katok keprah ngono. Nanggonmu ta, Pak. Wong aneh-aneh ngomong kok. Singkatan lho, Mbah, singkatan. Wek kowe aja kebut-kebut terus kok pulen lho kowe suwe-suwe. Gak sego. Lah sumpu kok. Wong ngintip wong. Iki ora kebut-kebut. Kepet-kepet. Hus. Lagi nih pakai Mbak Elisa. Kepetan, kepetan. Nih wau pun sendikan nih. Yeah. Pancen nyuwun ngapunten anakku wis sensitif tok selemang-selemang nek karepe iki ora saru ning aja dianggap saru pancen isane ngotro anu ngono. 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 Kaya sampean kira yo kleru-kleru. Iya. Ora wong tua ki cok meleset. Nggih. Matur nuwun pun disendikani ya. Iki wau sing saking Pak Bambang Sulistyo. Nggih. Ketua Umum Sinar Wangi ngersakaken bajing loncat. Sampur santur. $750 sing minangkani men Mbak Niken. Oh nggih. Iki anakku marep muni lho iki mau jane ya Nan. Muni pripun? Iki lakone anu lagune bajing loncat Pak. Aku ku sing loncat gek kowe. Aku wis bisik-bisik lho mau. Wis arep ngono kuwi nek. Ora apa-apa. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken sepatu tinggal jaga-jaga. Selamat malam Budi Niken, Tante Niken. Selamat malam Mas Da. Iya, malam juga. Iya. Kok tadi banci toh? Iya. Enggak apa-apa sekali-sali gini lah apa-apa. Nek bablasan ramari lho. Ora apa-apa. Arep banci omongane wedok kan nek watuk ya lanang padha. Apa iya, Mbah? Lah ya. Nek kebablasan apa-apa mungkin malah aku payu. Kok jenengan apal men karo banci? Wah, ya. Dosok ngono kuwi. Anakku ki mbiyen mbuh lanang mbuh wedok jebulane wedok kok kuwi aku lingkungane teni iki wis rada gedhe iki barang nak kuwi wedok ki. Lah kok iso? Lah gelungan. Ora seperti telak saka gelungan.
Lek tak gumune iki anake Mas Sulis kuwi. Apa? Ana cah lenang to, kek putih ayu kae gondrong mongko rambut yo dawa. Tak takoni mau kemana Dek? Cantik banget udah mandi ya. Aku lanang Mas ngono kuwi. Weh lek nek sing nglarani atiku yo anake sing ngendang ya Sulis anake kuwi cilik kae cah cilik lho karo aku. Aku jedul weh walu ya. Orang nganggo mbah, orang nganggo kepiye, weh walu yo, gek muni karepe karepune I love you. Jenenge cah cilik kan yo urung cetha nek ngomong ki. Lah iya nek tak yo aku yo lah telek aku. Ayo karo cah cilik koyo emosi lho. Ora emosi wong aku yo ngomong ke telek kok. Muni ayah I love you yo ayah asu. Lah mun dhisik dhewe weh walu yo. Asu. Ora apa-apa mbah neng kancane aku teko ki diasok-asokke ya. Ayo, Dok. Nggih. Baju loncat. Arep nganggo bawa ora neng dawa. Apik banget. Ya. Sing demong kompak. Karang iki ana pojok kene kae ana Mr. Bean demong. Terus ana. Kok Mr. Bean lho. Agak lho. Mbok disawang. Kayak upama awake cilik ngono jan Mr. Bean. Terus nek cilik Mr. Gandeng kae iki Mr. Bom. Terus ana bayi tabung ngono demong. Sapa bayi tabung? Kuwi tane Mr. Bean kuwi. Terus apa togok yang demong komplit kok togok nyaron terus komplit sak mbilunge ya nyaron terus kaya ono Michael Jackson nyaron ya karo Nurdin M Top ya nyaron karo si kae bensine Jalan Kapas ya nyaron anu mekeng kae mekeng. Mangga Mbak Niken. Gua langse. Pa. Mas Ayu ki wek ana terus sapa to? Tak senengane ngono lho. Karo semplok. Sen, hati yang dalam.
endi pinangane? Ayo bintang tamu kuwi kudu nanti to bintang tamu. Aku anto apa jenengane? Chat-chattingan dari Kades Pari saka Magelang. Oh, Pak Ari. Grabak. Mau minta sambung wanci dalu. Oh, nggih. Sing pinangane sing ngandika Mbak Eliza. Dari Magelang, Dik. Oh, iya, Magelang. Sapa kuwi sing njaluk Magelang? Pak Pari, tapi ra ono apa-apane nek ya ora mesti to ya apa-apane ono apa-apane iki ra mesti ono apa-apane mergane apa-apane kuwi mergane sing jenenge apa-apa ra mesti ono apa-apane. Ora kudu ya lho ya sing jenenge sinti iki. Kok malah mbok cetak-cetak ning piye ta? Ora ono apa-apane mesti ora. Sing seneng apa-apa kuwi rong mesti enek apa-apane. Mulane nek dinek ya apa-apa jumeng harap nek kuwi enek apa-apane. Ngene ya apa to kuwi. Ya kan di menika ya pokoknya ngene ya ndo awake dhewe wong seni, sentuhan rohani, duit iki nomor 28. Apa meneh? Oh nang dusun Slametan iki sing penting pas sedulur. Wah, leres. Ngono duit ku ora usah dipikir. Sing mikir rak sing nanggap. Oh my god. Padha karo sampean. Sing mikir panitia. Duit ki nomor 28 pas seduluran nomor 1 mergo kanthi srana pas seduluran iso nuwuhke duit kuwi mau. Duit ki mantel. Lah nek ora ngerti, kowe di sedulurku ora tak ngai duit lah ya. Ya sing jenenge wong urip ki sedulur karo duit ki padha abote. Wong nek aku kelangan duit karo kelangan sedulur, tenan aku trimo kelangane engkok. Dadi tegese ora loro-lorone. Dipinangani berdua ya, Mbak. Dipinangani berdua. Pakai bawa ya. Pakai bawa? Iya, ini kancane iki sukron suwanto. Iki aku bawa. Iya. Bawanya yang lo suling aja ya. Iya. Iya, Dew. Iya. Iya. Apa sih jago-jago iki apa sih? Senatian to suarane ninggal mbokne kok. Ninggal mbokne piye? Lah mbokne iki suarane sengak kok. Oh beda jadi padha. Jane aku nek nyanyi ya ora pletetot-pletetot, kok aku nek ngomong nganggo nyanyi wae ya. Ya ora apa-apa. Malah nek kowe manggake wong nganggo nembang. Ya. Kowe arep adus ya nganggo nembang. Ya. Ngopo-ngopo nganggo nembang. Men kesuwen. Perasaanku dan kinggang sang rikma lalu jembak mbak ngepek ya dek sing cetot mengundang Mbak Yune kok sembrono piye ta jenengane kuwi to bebas wae karo adine ki ra jane aku ameh takon kok mbok jenengi kuwi mergane ngopo sih udu ya no uut uute uut apa kita nek garwane Joko terus uut kae tak uut ngono lani mas kang gemesake medok mau enggak? Oh, medon sih, medon. Lani mas kang gemesake. Suarane. Gemesake. Suarane anakku loro iki jan alus-alus kaya bar diayak. Sing nemu mboke kaya pinter men sih. Heeh, jan mbok ngombian ki mbok jamune apa kok nglairke gurung kaya ngono. Yakti pengen ta neng kakungmu dan lilo mesti siapa?
bareng kakung mutanilo mesti serane sing ditembungi wong duwe bojo lah ya. Oh, mulane kok hu. Iya ki lagune Pak Sukron ki kok ngono kuwi kabeh. Gandheng pang grehita ming neng angen-angen angele arep omong. Muwus tuh ngomong. Ngomong muwus ki ngomong. Ngomong. Nyangkem-nyangkem. Yen rina banget ngelang kara ganti sambung kumong wanci ratri gerong anu gerong goreng tak omongi nek gerong iki dhewe sing bener wedok ngayak lah kepripun lah kok bener to yuk yuk omah itu kuwi ya kok ya kabeh kok ngono ih oh lah karepmu ki dhewe kepiye omah itu ayo Kang Mas Kang Ra Oh,
Lah engko gelon pisan. Ora kan. Nek pisan wis mari ya ora usah dipendrokke pisan. Oh, maksudnya pisan iki sak langgame tok. Oh iya, heeh. Enggak apa-apa. Mendah boyo. Di pinangkani sendikani apa jenenge iki sambung panci dalu. Nah, iki mumpung isih pelok dadi to. Iki mau kae banget sing pelok sing dipinangkani ya karang sing deneng tembang-tembang ngono kuwi kae pelok. Larase. Ha iki mau sing ngersake gelo iki mau supayane dipinangkani saiki. Iya. Sik aku mambu pop mi kan. Heeh ya, aku ya mambu pop. Elisa iki kok senep koyo mambu apa? Enggak mau rung kamaran ditangani aku suka ngompao ya. Dadine mambu pop mi langsung sapa sing mangan? Pengumuman panitia. Nggih. Telah hilang pop mi 2. Nang karek ambune. Tolong yang menemukan dibawa ke sini. Ana gelo men dipinangkani karo Mbak Saras. Mbak Saras. Ngono gek duo padu karo Mbak Elisa. Saras 008. Oh iya. Cepat iki, Mas. Ketara jaman tuwa. Orang sing ngedram ki sing dirungokke ki bangsa Power Slave ngono-ngono kuwi dadi bangsa Avenged ngono iki dadi nek kon ngedram ngono apal metal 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 oh iya yeah. Sapi metal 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 padake sapi sapi metal kok ireng la ya jembuhan ya ini yo sapi kok ireng ngono iki to wah Elisa lho eh ora do ngomongke kok ngono kuwi kok iki Mas Sulis. Mas Sulis lah ya. Sapi. Metal mau lho, Mbak. Lah iya nek lho kowe ngerti kono kono ya. Mun 1000 ya kok iki Mas Sulis kok metal. Nek wong nek wong iki ora metal. Apa, Mbak? Ya gedhe ngono wae lah. Lemosin. Darah ku artikan. Lemosin lho iku malah lemosin darah. Iya. Ana gelo, Mbak. Saras. Nang ning bawane ora ana gelo iki, Mbak. Mboten. Oh ya, nek ora ya ora apa-apa. Nek ora ya berarti mboten. Bawane dolan. Heeh. Langsung ayo, monggo Mas Kimpul monggo, Kang Mas. Monggo, pun selirani nggih. Mengke kula nggih, monggo. Bye.
Aku loro cilik-cilik dok, mau goyang apa sih ini kejenengan dok? Pargoy Thailand. Wah. Sarikap atau gentok atau gentok tanggoku ke ya dongono ku ini uangnya ke lemu-lemu banget toh. Ya terus berarti ini ke orang gue gamelan ke muni ugluku muni dewe lah ini yang muni gak nau ugluk orang gentoknya goblok Mana gamelan ni kok rumah saya kok enak musik enak pargo ini eneng jatilane ya pak. Yo jatilan mula jenenge jatil ki soalnya wedok kabeh. Nek lanang. Nek lanang yo reok. Oh iya. Utuh kae. Ki mau no anu to mbah, ana panyuwunan apa? Apa? Nyuwun kan kon fragmen. Oh fragmen. Iya. Fermentasi. Pemainnya telu iki. Ramen ketapro. Apa ya, Pak? Apa sing katok? Lakone apa? Lah gandeng wedoke loro kek. Sopo iki? Apa kowe iso ngetapro? Anu ngetapro. Ayo iso to ya, Mbah. Oke. Wah, oke. Slendro apa pelak-pelak wae ya. Sak karmu arep pelok racing, sak karmu. Fragmen apa niki pamundutan iki? Anu wae. Apa? Kowe dadi wae to gek kowe piyungan. Piyungan. Heeh, arep ya cok lewat piyungan padha wae. Apa ya sapa? Kowe critane pripun? Wis ora, pokoke kowe Kakak Kang Adi sesuai karo dapuke iki lho, Kakak. Nganggo bercinta karo iki ta? Bercinta maksudnya ki percintaan ada romane. Kowe kok ki tak ngurung ora gelem. Engko nang njenengan nguyak-uyak wae to le piyungan. Gek ora gelem. Heeh, ning kok anggere nang 500an gek gelem. Alhamdulillah ngono lho nek ora gelem. Apa minak gocing? Heeh. Dadi waita sapa? Wis pokoke engko sing tak undang ya kuwi. Oh. Yeah. Para pamirsa kagung saha putri, para sederek, para sedulur sing kebacut ndek rasa dhuwur. Matur wonten ngasanipun para sutresna budaya Jawi. Wonten ing kala dhang menika badhe wonten pagelaran toy petilan. Nun sewu sampun ngantos klentu petilan. Ketoprak nggih ingkang judulipun Minak Jingga Gandrung. Kanthi sugeng hamir sani. Semangga. Totok totok totok. Nuwun marang biasa. Netol kiem dayun kowe dadi dayun aku kepengen ketemu karo calon grawaku karo aku kiai wae to karo puyengan sing wis cumandhok ning taman blumbungan
Blambangan. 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 Aku ra iso muni blambangan. Lah kuwi katerusan. Kene iki. Lah kene iki wis do nang kene. Calon bojoku wae to karo puyengan. Ngono to. Iki dhewe tangan ana sing kok nek ora masuk ya aku lunga. Jeng dipati niku kok sapa teng mriki niku pripun niki nggone? Lah kowe calon bojoku. Kowe iki calon bojoku wis tak sengker 3 taun suwene. Kowe kudu gelem ngladene karo adipati Blambangan Minak Jingga ngono wong ayu. Walah, kok arep ngunekke apa mau jenengan iki? Ngunekke mercon. Boko siji. Iki piye, Di? Kowe ora usah meri, kok kowe sengkeri. Wis PN kabeh aku ora minat kok ya. Karo adikku wae nek gelem. Ora, men rata tak umani sithik-sithik. Ki ora usah ditutupi. Piye, Di? Kowe gelem aku apa? Gelem ngadani nek ora weruh wujudmu. Ora apa-apa, kowe karo mungkur wae aku ya. Kene-kene wong ayu. Nyaketo kene. Aja nenek bebek-bebek. Hah? Aja. Aja bebek-bebek aku. Ngemek-ngemek. Ngemek-ngemek, Nduk. Walah adikku nek. Iya, Rati. Kono sapa paragone liyane ngono lho. Gegere anget ki apa ndroke akeh. Kok kaya padake pitik lho. Pitik semene iki. Pon Raden, pon dahar dereng. Nek ngundang aku adipati aja raten. Adipati. Iya wong ayu, ababmu kok mambu hamburger. Obat dijajake aku. Aku mau ngomong jarene aku ababe mambu pete. Neng aku ya wangsulan, aku mangan sate wedhus. Eh wedhus e bar mangan pete. Mula manut to karo adipati kowe dadi garwane adipati kepethak anu kepethak aja gelem to dek aja gelem aku sing mbakyune wemo lho mosok kowe iki luwih ayu mosok gelem karo kaya ngono iki awak dhewe kudu gelem mergane arep-arepe jupuk sing jenengane godhowe sikuning iku lho dadi ade kudu gelem engko dilelo-lelo pancane lanjutku pengen ra iso kuping aku duwe godho gedhe wong Godho. Kene wong ayu, kowe manut ta karo pon kakang. Aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa. Lah wong mlakune wis pincang kok tak slemprang ngene we. Pincang iki nek pincang iki nek mlaku, nek turu ora. Turu meneng wae. Ning yo. Piye yo? Oh nek ra cinta ki ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona memandang memandang wajahmu yang manis. Aku kok kaya dimek-mek ki apa to iki mau? Apa kurang cetha meneh tak balenane. Ora dimek-mek ki adate kudune penak kok iki mau ting cerkit ngono lho. Kok suwe-suwe kepenak. Kowe kok malah mancing. Dene iki malah nyandi to. Tangane ono sing kok nek wis kesel ge aku ngono. Tolong. Kowe harap neng endi? Karo awas awas awas. Kene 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 kene. Wis to kene to wong ayu. Manut to kowe njaluk apa tak turuti. Watono lan njaluk sandang pangan. Lah piye to? Njaluk ora itu sandang. Kuncine wong urip iku kuwi kok. Iki lho datang ngene ngene iki apa sih? Iki dikake musik mlakune ngene. Aja jing ala ala aja jing. Ayo, Nduk. Aja jing. Apa nek kene yo? Engko jejere ladrang jejer loro ladrang aja jing. Iki mlaku ning karo tawa-tawa. Tawa apa? Tawa mlaku. Mlaku kok tawa. Wong tawa kok ngene iki sing ditawake apa to kok? Ora usah dadak kondrong bangke amun nawon kemit. Lah ya cetha to jeneng dipati wong ya. Pancene pon dahar dere. Monggo darien. Pandulang kok mbok jejelke ngono ta, Nduk?
kowe kok gemati temen. Ngento, sananu diparani. Kowe nek ancek-ancek ngono ki kepiye? Kan ora gato nek aku ancek-ancek kan ora gato. Aku ora gitu. Makanya aku ancek-ancek. Meduno, meduno wong ayu. Lemper enak ora, lemper enak to? Ning isih enak lemperku. Mula manu. Piye nak ni yo sekarang adikku wae nak adikku gelem. Gentenan wong ayu. Ah iya ga. Pokoke iki wong tresno kok iso dipaksa jeneng dipati nek jenenge jenengan milih mawon gek mengke tak tembungke. Okay. Sing pundi lho kathah Piyayi Putri teng mriki. Sing penting aja wong loro iki. Eh, nek gentenan ki le ngayahi kepiye? Lah iya ya, Dek. Mosok ya. Piye le ngarep bagi kepiye nek gentenan ki? Lah kuwi ra pinter-pintere aku. Kowe manut karo aku. Kowe mengkari dalan loro miliyo, aku dadi bojomu. Apa kowe dadi bojoku? Lah padha. Padha wae ora nek pilihane. Kowe malah kaya cagak gendera. Ya ya Adipati. Piye iki? Carane melarikan diri saka kene. Ora iso. Ya di nganu. Cepet tresno. Karek didonake. Oh. Nek ora gelem tak pek tak drukunke. Pring kuning tugel pucuke. Apa kowe? Turu miring tugel pucuke. Kene wong ayu. Aja mangkat to, aja sok. Semangat ya Mbak Yu. Jenengmu Minak Jingga. Iya. Kuwi enek artine to? Hah? Miring penak jengking monggo. Aku dia mau kayak ngono kayak dijejeli gas. Nos. Manut sono pondok. Napa? Nek seko kaduan apa ya gaduh. Ana troko calendra. Piye? Aku manut karo kowe. Kula gelem dadi bojone sampean. Lah ya ngono lah ya ngono. Sik, enek syarate. Syarate apa? Ning mlakune aja ngono kuwi. Ora ngene sing jejeg ngono lho, sing gagah mosok ya ngene-ngene. Aku wis kebacut sing dadi keluwes aku ki kaya ngene iki. Aku arep maju ya pincang, atret ya pincang.
manutasan pundut kok ngelokor aja mepet-mepet sik ager-agermu. Wong gak ager-ager wae ora kok ager-ager. Klopo. Aku seneng aku kok rada sengir kau tak kayak apa ya apa-apa lah keselilitan apa kok eneng rambut ora apa-apa ora apa-apa wong ayu enak aku kepengen kowe duwe atur kowe semoyo sesuk apa kapan aku kepengen mireng ke wong ayu wae to karo puyengan ngene wae awake dhewe pengen apa ngono to engko njuk kono men lunga gek awake dhewe mlayu ngono piye setuju yo omong Mbak Yu oh iya aku nek omong kepet-kepet ngeten Kanjeng Adipati piye wong ayu kula kalih adik kula menika purun dipek bojo jenengan nggih ngeten syarate nggih apa wong ayu nyuwun ditumbaske apa mie ayam kae tak tukoke apa kowe njaluk apa tak pundhutke aku ki wong sugih kepengin sate kari ngawe kepengin sego kari apa kepengin wedang kari ngundang kepengin susu kari mencu kowe mah kok kari mencu jane sing tak pengen ki namung sing tunggal apa emek-mek sing joto apa emek-mek sing joto ngemek-mek senjata senjata oh ngono ala ra delok ngono lho nyilih dela ya delok lha nek senjataku ki nek aku ora bubuk angel dijupuk oh syaratnya kudu bubuk sih heeh wong ayu oh ala la iki mau tak turu wis tak ombeni wis wis tak ombeni obat tidur kono iki nek mencret turu maksudnya iki aku tak bubuk aja do rame nggih ya. Kanjen gol malah lindur nonton bal-balan tadi aku ngimpi nonton sepak bola pun sare dereng wes kok semaur kita wes turu lho digolekin ayo iki ta. Godhoku ndi godhoku? Godhoku ndi? Nggih. Iyo antuk kurang anyar. Terangane kowe nyebrut gadaku. Kurang ajar kok kurang anyar. Eh, wae to puyungan. Entenono, tak tututi kowe wong ayo. Eh, mekaten menika kula wau sedikit pen anu apa petilan ketoprak. Lakon minat. Lek iki godone. Nggih. Oleh matur para pamirsa nggih ngeten iki wau nglin menangkane pamunut anu pamunut. Wah, jan. Batu bae. Sampun ngulangi panjenengan pangapunten. Pangapunten. Nggih.
Mbak, anu Mazda sampun ya. Ampun. Ampun. Nggih. Kula pamit napriwun. Lah nek niku perkara niku jenengan urusane panjenengan ning nek niki kula arep nerusake lakon sik. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten pokoke ana paribasan, pokoke tuku dawet ki cendole pati monggo antum slamet bengi iki jeneng mentah rasane ora lagi sekarang berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Lan nderek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, bagas waras rezekipun lancar nggih, sedayanipun warga masyarakat slametan. Kula tutup kanthi maca pat candang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan to. Kang gate. Sutama Gusti Ang Sasangka Kasongan Surya Pra Sumungkam keswa Rarasruming sari-sari Aung Samyo manuksmeng sarira Ong Marabuka Candra Kusuma Ong